Lho nek asline iki kirik asline. Ya matur suwun. Iki mau ya enek sing larai. Wah, iki dagelane loro mlaku runtung-runtung. Iya lho. Kaya anake ngetutke bakire kae. Iya. Tegese upama aku anake mesti kowe bapakne. Ha nek anake kirik bake apa para rawuh? Wong nanduri pancen ya ngunduh kok. Ya ngene wae iki engko apike, kowe nek bali cekat-ceket aja terus bali nang Sragen, bali nang Yogyakarta sik mampir nang kono ya, anu iki klego kono delok kalaku ya. Perlune. Nang polsek kono delok. Oh, iki entrane kowe nesu diarani asu wi mau. Ya ora, aku mung arep ngambir ke kowe nang polsek karo aku sedelo mung arep tak pistol telakmu ngono ya. Ora. Dadi wong diarani asu ki rasane nesu apa nek asu ki elek? Ya mesti elek to. Asu ki nek karo kowe ki malah ape asune lho. Wah, asu ki sopan santun duwe. Buktine aku mau lak lagi teko. Iya to, nuk. Iki para among rawuh iki urung nganti bagekke. Asu ki wis bagekke. Muni piye? Montor teko lak ngarepke nek bocah cilik. Supaya ora nabrak aku dindek asu. Lah iya. Hop. Ah. Oh, kupingmu asline kupingmu ki bosok. Nek bosok. Kirek sing ngendhek kowe iki ora muni hop. Heeh, munine. Hop. Eh. Kirek iki kowe apa aku? Oh iya ya. Lah kowe ngarane aku kirek kok bareng kandha ki tek fasih kowe. Ning ya pancen fasih rabies. Nah, sing lagi nonton mobile. Nah. Mobile nggon kap ngarepe gambarane ya asu mangap-mangap ngono. Asline piye? Kirek kuwi ora kok ngerti rambu-rambu lalu lintas kuwi ora. Ning sing bener kirek kuwi malah ngerti sopan santun. Manggone. Ha, contone. Aku medun saka montor mau klitih-klitih mrono. Ditutke kirek. Tutke. Aku rak gila. Gila. Saking wediku tak jepukke watu tak bandem kena ndase. Heeh. Wis sambat kuwi basa. Piye? Kenging. Lho. Kuwi ra kenging. Piye? Kaing. Lho, asune iki kono apa kowe? Lah kowe wis kandha jare aku. Lah iya mulane iki kowe rasa ngayal sing bener iki kuwi mau, Jongra. Kowe iki kirek ning ya asu. Iki nek tak gagas-gagas, Yes. Tak gagas-gagas ya. Iya. Pagelaran bengi iki nek kaya ngundang flora dan fauna. Lho, kok iso? Piye? Asu enek, kirek enek, gajah ya ndekem nang kene iki lho. Iki asline sing kagungan damel ya kuwi sing duwe omah ya Pak Tuyul kuwi. Kuwi urusan Pak sapa mau? Ah iki ruwet iki urusane. Kowe iso tak gegrek lambemu lho. Aku ki tetok nek sowan rene ki rak sing ngundang rak sing ndek omah. Heeh. Sing ndek omah jenenge sapa jenenge? Aku ki srawung tepung karo sing ndek omah ki kanca kenthel. Kanca kenthel, heeh. Jenenge sing ndek omah kowe ki ora ngerti wong kowe ki teko anyaran kok senengane. Jenenge sapa? Pak Tuyul Sastra. Kupingmu ki lho budhek kowe ki. Pak sapa? Pak Tukul. Oh berarti sing anyar kuwi. Lho, tek sing anyar. Ambiyen ki asline Tuyul mbiyen. Berarti iki saiki ganti Tukul. Ah ya sak karep mung cakok dagelane ya sak une-unine. Pak Tukul. Pak Tukul. Oh kuwi mau apa wingi sowan nang guboku. Yes, kowe sesuk dolan nang nggon aku wayangan dina iki. Kowe tak Naik kanca si kowe iki sapa? Kirek ya si si Kemelun. Kamerun. Nah, Kamerun. Heeh. Wah, ya bener rupamu kok asline. Kowe iki upama ngelemu aku ya tetep serik aku. Lho kok serik lho? Ya bener, pasuryanmu ngono iso apa ora? Pasuryan kira nek apik, wong teng pecotot ngono lho. Wong aku ki asline jajar kowe iki jijik aku ki. Wah, jijik. Dadi nek teng pecotot cukup rupamu. Iya lho. Ya ora apa-apa iki aku awor wandamu ya tak kuat-kuat ya. Wes. Kok malah saya sengak to kowe? Lah rupane wanda to. Lah iya ya ora mandamu ya nek iso wajahmu lho Yes, ngono lho. Wajah ki nek lek apik. Lah iki piye? Oh kowe iki untuwe ra genep kok. Wajah. Nek kaya kowe iki kuwi anu ya Yes ya. Bejo hitungane dadi kaya kowe bejo. Iya. Karo wong-wong liya. Heeh. Karo para pradangga penabuh ki tak kira luwih bejo kowe. Lah iya lho. Mergane apa? Piye masalahe? Ha. Penabuh wingko ki mesti ngudut ngerokok. Heeh. Wah leren arek nabuh rokok saleh kesik. Iya lho. Nek kowe uga. Piye? Upama udut. Heeh. Terusan kowe arek nyekel apa upamane? Rokok lah mbok sempat ke tengah wis rasah nyekel. Ra tiba. Lah iya nek ada rokok. Aku tak pikir ki uga iki raine rabies ki rai pas bak aku ya ngono mah. Kowe iki aja ngawur, cangkemmu ki mbok ya diatur lho. Dik.
kowe nyawana ya. Iki apike pancen ya dagelan-dagelan iki do paten-patenan ngono kuwi kok. Lah ya nek mateni kanca dagelan iki pirang taun tok hukumane Mas. Ora suwe nek sing mateni padha-padha dagelan. Iki wah lah kowe iki wis ora tertib. Heeh. Ana sekaya jo tekan kene kok durung tok padake asbak lho. Nek ngono ya nek ngono kok kanca-kanca kene anu udut ora sakon tuku asbak kira. Cukup moro rene njur aku kon ngapa lho. Kowe ngerti kena ngopo tarane asbak. Iya. Ceritane aku arep budal mrene iki nang omah kan weruh. Kidul kuno kan ngingu kirik to. Lah terus bojoku ki asbak diresiki dipepe nang ngarepan. Iya. Lah kok ya enek asbak ditunjang kirik ngono lho aku ki. Mula kowe ngarane aku kirik, kowe ya cukup asbak. Gelem tak tunjang po? Ora rumangsamu kowe iki kok jerat mateni wong wae lho. Apa kowe iki apa wis pirang-pirang iki tak pikir iki dudu dagelan kok Mas. Lah apa lah apa? Gali. Lho, gali karo mantan copet lak tunggale to. Lah nek mantan copet iki kae juragane kae. Sopo? Lah nek kowe nek arep ngerti desane kono. Heeh. Ya nang ngendi kono ngene Mas Suryanto kuwi ngendi? Tretes. Heeh. Kuwi mbiyen maling gedor kecu kuwi akeh banget. Wah, banget. Wah, ning bareng Mas Suryanto ki manggone tretes kuwi tertrem ora ana apa-apa. Iki mestine Mas Suryanto iso jaga keamanan. Ora mergo malinge ya kuwi dhewe iki ya. Pancen iya. Bener kuwi. Dadi kowe ngerti sejarahe. Ngerti ceritane. Iya, nek ngerti ki ra usah mbok sebut cukup dibatin wae. Lho, aku ki ora kok mbak anu nyebut ki ora, aku ki meng ngabari kowe ngono lho. Men ngerti. Iya, no. Dadi kok Pak Suryanto nek tidak nggonku gen apa-apa ndang tak rawati ngono ta. Aku njur kowe ki ngawur wae. Nengo kedah wonten dongolan puji kagem kenging pamanku Gati. Mantap yes Mas Kamerun. Ya iki ngaturke matur sembah nuwun. Iya. Ewadene ing dalu menika bengi iki aku kalawan kowe iki ditimbali. Lah nek aku cetha ditimbali karo Mas Tukul, nek kowe iki saka kene sesuk isih ana sing nimbali kowe. Sapa? Sing kuwasa. Nek tak pikir-pikir awet mau kok isine ndongakne aku mati ae to. Tenan aku nek kowe mati iki aku mengarep ngelungsur bojomu kuwi lha. Aku iki tak kandha ya. Kowe ngerti unen-unen? Mati pati jodoh lan rejeki iki ning tangane sing Maha Kuwasa. Iya no. Nek pancen wis titiwanci menungso ora arek bakal iso semoyo. Nek pancen titiwanci aku mati aku ya ora semoyo. Ora kena. Ngerti ya, Yes? Aku ki mati gelem-gelem wae. Iya, heeh. Ning dalane gak weruh mbok kowe sik engko tak susul. Oh, pancen lambemu ya. Padha lan njlungupke aku lho. Apa kowe iki tak kon mati kok malah aku sing kon dudukke dalange sik. Lah apa ya enek wong kok ndongake awake iki kan seniman. Seniman. Diundang gaturi rene. Iya. Syukur-syukur seniman iki nggih tontonan, uga kena kanggo tuntunan. Contone Pak Dalang. Pak Dalang. Mau ngaturke apa? Ngaturke pepeling. Ngelingake sok sapa sing isih lali mendang ngeling karo sing Maha Kuwasa. Lah iki entuk kiriman, entuk kiriman iki. Nah, tak macane ya Mas. Tak macane. Layang tak gawa. Tak wacane. Oh iya nya. Wis. Iso ora kuwi. Ki piye to ki? Lah ya bener to iki mak saka kene. Mas Suryanto. Kalunge Mas Rabies. Mas Rabies ya. Tekelen. Ya kene Mas tak macane. Ngomongmu ki kliru. Sing bener gorene tak wacane. Iya nya. Bocah iki senengane kok lancang lho. Oh tak gagas-gagas sing gagas kok ya. Yes. Diwaca Ron. Cetha ora. Oh, kuwi kok ora kok Mas nek tulisane ora kuwalik, mripate sing kuwalik Mas. Sik. Kok mung tok ubengke wae. Iki tulisan nek kaya ngene to ki. Kowe iki sapa ora? Heh? Iso ora? Coba unine piye? Oh, wong mung ngunekke kok ngene kok ora iso ora saking koklokmu to kowe iki. Piye lek ngunekke piye nek ra biasa? Oh iya. Kok saya baleni ngunekke kok ngono ki piye? Lah iya tok iki ra ya sampeyan mau muni piye? Kuwi lek ngunekke piye? Coba unine piye? Oh. Yang dimaksud lek ngunekke tulisan kuwi kepiye? Oh, anak ngono sampeyan mung muni kuwi unine piye? Lah iya tak keselentek. Lah mulai ngelongkengmu tak kon ngapa to, Yas? Ayo sampeyan ngunekke kene kan aku ra ya wong tertib to ya. Yes. Kene. Ya rapi, Yas. Iki ketoke dalange iki ngeweh kirene awel mbok ya wis ben nang nyatrane apa-apane kok ya wis bareng ya umpama ana wong gandeng kene sekretariat iki kene kan ya sing nemu kan ya aku lah iki layange nek kene
kan ini nek kono amplope ngene maksud yo maksud wae. Ya nah, ngene iki lho aku ki paling seneng ki nek wong ki blak-blakan terus terang ngono ki aku paling seneng. Enek gambare duit nok yes. Endi? Wah menggok yes. Oh mbayan. Oh enek gambar duit setumpuk tumpake bicak. Lah kowe nyawang wis bacut menggok yo ilang. Oh mbayan mripatmu moto duiten kok kowe iki. Iku iki lho iki rungokno iki. Ya ya. Dan muni yo. Yo ngene iki lho, aku ki paling seneng ngene iki. Heeh, piye? Yo kirim surat dos ngene iki, Jur. Omong terus terang ya. Tulisane. Aja ming ya ta. Tulisane piye? Nengane mburi ku ora apik lho ya ra. Kowe iki utek maca apa ora to? Yo kene mulane tak omongi lho. Aku kira wis kandha to Mas Galang. Piye? Nek aku ki mbok modar ora iso maca. Alah. Ndak lek kemaki. Eh, Kamerun nggih diwaca Run. Kowe iki lho Run. Katur ki dalang Suryanto Purbocarita. Sing muni sing endi? Nah, sing muni sing endi? Lah iki to. Sing muni. Lah iki. Ora tulisane sing muni. Iki. Oh, iki to? Oh, dudu kene iki to. Kula nyuwun gending. Gending kowe ngerti gending? Apa? Gending kuwi tunggale brutu. Teh satu gale brutu ki. Lah iya to tumbas gending masale sak brutune lho. Kuwi pupu gending. Oh pupu gending. Utu gending iki lho. Gending iki kuwi. Oh, iki ngejak pleset. Lah kuwi dagelan kuno iki wis ra payu dinggo iki. Heeh. Dalang iki suwe gak tahu awer dagelan iki. Iya. Mula ora ngerti komik anyar. Ya. Satu kijing miring. Nah, kijing miring loro warudoyong. Pokoke kowe nang kene. Eh gending. Ha iki ora ana iki kurang gane kene kita ulune. Ha. Ha iki gending. Ha. Gending punika kula tujokaken des. Kowe kok malah sirah kok tutuk. Lah ya iki kira harus genah ta iki. Gending punika kula tujokaken des. Tujuakene tegese diaturke ngono lho. Ambek omong diaturke ngono ditujuaken ati pinggirku kowe ra ya. Gending punika kula tujuaken dumateng Bapak Bapak Tokol. Tukul. Lho. Lah cop lho. Lho kecak ban. Mursariono Ndangdut ana langgam ana. Lah kok ya tayuban kowe ya ana. Komplit Mas. Lah nggih. Sampeyan arep takon apa? Saya so, gua ya gune Mas Suryanto, pimpinane saurarane ya ra. Ya, cetok. Kok takon apa? Mas Suryanto iki gudange seni, dasare dalang kae pinter. Heeh. Campur sari kae ya pinter. Pinter. Kiyu-kiyu. Enek campur sari apik Mas Suryanto. Apa? Nun. Nun. Apa? Sae Mas. Nggih. Mas Suryanto iki gudange seni. Ya enek klendengan apik kagungane Mas. Mas Suryanto. Campur sari apik kagungane Mas Suryanto. Enek wong kelangan pit sing nyolong pimpinane Mas Suryanto. Heeh. Pokoke kowe yeah. Lagi mleburene pisanan aku gunen korban sing ora apa-apa. Tak urip-urip kowe ben entuk pasaran kene. Sedulurku tenan. Awak jarakan piye ya? Wong awake nang kene petuk iki ya Pak Suryanto sak CSC. Lah sing digarap ra Pak Suryanto, sing garap patuku ya sida sesuk mulih ra badhok kowe ya. Nyor kowe gak nampa persekot separo separo. Jumbuhke karo swasana. Mulane kaya mau, Pak Tukul mau ya to. Yes. Niki enek. Enek penyanyi ya. Yes. Aku endi Mas? Tengah kene sih. Iya lho. Kene wah nek ngene iki jan apik iki. Piye Mas? Sejar kowe nek ditondro apik iki. Piye? Eh wong ayu-ayu sing wedok ayu. Kok sing lanang kaya Sumanto. Kamangka Sumanto ki gane mangan menungso iki. Lah iya. Diwalik genti males nandur. Kene, Dik. Nah, kowe genti jejer. Lah nek iki kok cocok iki ya. Jan. Wah iki serasi banget. Iya no. Putrine kaya Dewi Wara Sri Kandi. Nah, sing lanang. Betara kala. Kowe mesti ngono lho. Saiki nek diupamake kaya buah. Apa mau buah? Iya, kaya ayu, Dik. Ari iki klengkeng dicawang, heeh. Klengkeng cocok. Mergo apa? Cilik wujude. Larang regane aku percaya mesti enak rasane. Iya no. Nek bareng aku nek kowe aku buah iki paling ora ya apa pacil anggur
anggur pak anggur pace anggur anggur oh naku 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 nek kowe iki pol-pole ya jambu kluthuk kuwi ya heeh kok mas kuwi nek cara buah nek cara pamane kendaraan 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 iki Tiger 2000 Tiger 2000 aku Supra Fit Supra Fit nek mas kamera apa mas pol-pole ya pol kuwi DKW DKW iki apa? DKW wis gak kae to sing pit motor sing bola-bali busine ngupal-ngupil kae to. Walah. Kuwi nek cara pit motor, kuwi nek cara omah. Omah. Kowe omah upamane diumpamake ruangan. Heeh. Kok dalam-dalam rumah ya ora? Bagian-bagian dari rumah. Kowe kuwi ruang tamu. Oh, aku ruang tamu. Tamu. Aku kamar tidur. Aku WC. Walah. Apes Mas, pas. Ben saune ngene-ngene butuhe urip ngono wae. Alah-alah nesu. Lho kowe kudune malah seneng no dadi WC goblokmu. Iso weruh situasi yo. Aja ngono Mas, ra piye jan iki jan. Iki ngene iki yo nusul cilik mendik. Ya ra mendik ya. Ipel-ipel. Anake sapa? Wah, kowe aja ngomongke ipel-ipel ngono nek kleru malah kisruh. Yes. Klerune piye kleru? Yo. Dicetake ya tanggung jawab kok iso nek kleru kisruh piye? Lah yo mbok yo wah iki lho si anu sedulurku Kamerun iki mbok yo lemu ginu-ginu ngono kuwi apa? Mosok kok lemu ipel-ipel ngono malah nyemelahi to nek omong iki. Kleru kuwale. Kok nek kebablasan. Lemu ginu-ginu ning yo ngemeske piyaine jan. Alah bagus dhewe ya ta? Putrane sapa le? Putrane Bu E. Iya. Sampun sekolah? Sampun Bu E. Apik. Kelas pinten, Nak? Kelas 0 kecil Bu E. Benjang. Anu cita-citane pun dados napa? Dados maling. Kok maling lho, Le? Mantri, mantri. Mantri maling ku lho. Ora ngono ku. Nek mantri? Terus piye? Sok nek wis dadi praktek nyuntik Bu E. Lho, kok nyuntik Bu E? Ya ora ana mbokne sing go praktek pembunuhan ya ora ana to yo suntik-suntikan. Iki nek dipikir ra ya kowe to sing ngeres. Lah piye? Lah nek anake dadi mantri. Iya. Mboke lara apa ya suntik ning dokter liyane? Oh ya ngono. Iya nek ya ora anjur ya engko nyuntik mbake. Kowe padune meri to kowe. Ya meri to cetok. Arep nyuntik yo ah. Padune kowe meri. Pengene cedhak aku. Iya no. Ra direne engko nek ketularan to. Oh ngono. Oh ya, ya ora apa-apa kono gelo amor gajah gelo. Lho kok malah kene ya iki. Sliramu arep ngaturke apa cahayu? Nika wonten pemundhut kathah wonten ing saken bojo loro wonten Mister Mendem. Nggih. Sisan dene iki ya ana penyanyi sing lanang barang. Kok lemut tok to rumahsa iki lho, lemut. Alah ya malah ya aneh kono ngono kok Mas. Wah, ngrewangi. Abang men iblis kok ngene kaya tore wangi to Dik. Upama ya. Upama Dik Ari nyewangi iki lumrah. Sebabe Dik Ari iki ora arep golek rupa bagus. Iya. Ora arep golek dedeg piatik dhuwur. Iya. Dik Ari gur golek untu genep. Iya ya to Dik. Anu Dik Ari. Kalau iki anu apa bener sampean kuwi seneng karo si Kamerun? Lah, wah mikir aku. Nek ya ora apa-apa nek pamane sampean ki seneng karo Kamerun aku ya ora apa-apa akeh wong do setuju ya ora apa-apa nek pengen duwe turunan luwak ora apa-apa. Oh nek aku ora sido Mas. Nah, jero aku malah santai tur aman ya ora. Mas. Kowe lampu pileh kono. Piye? Kene to ya? Aku nek kok turunan luwak aku ya moh. Kowe pileh kono. Iya lho. Kowe gelem siap. Siap piye? Urip nang jero penjara. Lho, kok jero penjara iki lho. Cita-citane kono tok kene patroli iki. Waduh. Uripmu sok rarungo neng jero penjara. Neng ora apa-apa nek nyokot ora lara lho. Oh iya Mas, ora lara kok Mas. Nek kuwi untu nyrengenges ngono kuwi nyemelani. Iya. Iki ra biasa napa pemundhut. Apa napa Mas? Bojo loro ya ana Mister Mendem ya ana. Mister Mendem. Sisan dene iki diaturke sing ini diaturke. Iya. Nggih pun kak konjo Mas. Sing kok arani gajah panggilan kowe ben kenal karo gajah. Mas. SPSB. Dari ya. Dorop Beluangop iki. Lha kok Beluangop? Ah iki ya padha le. Didangu sik, didangu Mas. Nah. Yes. Halo. Awake lak gedhe to? Iya no. Kaya gajah to. Nah, saiki tak takok, Bes. Kowe ngerti apa bedane gajah karo rabies?
Oh, sajake bocah iki le urip urung suwe. Lho. Le urung suwe piye? Ah ya cetok beda nek gajah kuwi cetok nek kuwi kewan. Heeh. Ora biasane cetok aku menungso kok. Kuwi wis suwe. Lah piye bedane? Apa bedane gajah karo rabies? Bedane. Pengen ngerti? Heeh. Nek gajah ki nyuwun sewu. Heeh. Nyuwun sewu Mas Petruk, manung Mbak Yuli, Mbok. Nggih, nggih. Nek gajah kuwi, heeh. Ndase metu tlalene. Iya. Nek nek rabies, heeh. Tlalene metu. Metu ngendi, Mas? Oh iya wis. Oh Pak, oh panjenengan. Oh kuwi ngeres kuwi nek kuwi. Pokoke ngeres pripun? Nggih. Ah kenyataan kok. Iya iya iya. Kene-kene kene. Mas namanya siapa? Asmanipun sinten? Jimmy. Londo kok takokmu ngono gak Jawa. Ayo penjelasan. Londo ya takokne bahasane. Paling ora bahasa Inggris. Good night, Mister. Piye kuwi? Who are you? Alah. Oh, kowe bongko iki ya ming pengawur. Kowe ya ngawur ngono kok. Lah ya beda karo nek sing keturunan Inggris. Asmanipun sinten, Lek? Ah, padha wae. Lah iki wong iki ya wong Jawa kok iki kok. Namanya siapa? Jimmy. Oh, jenenge apik ngono. Siapa, Mas? Sapi. Lho kok sapi kuwi lho ya? Gagas-gagas sih yang selain kupingmu lho. Nah ini lho, ini yang selain piye? Coba oh, Jimmy yuk. Coba sapi. Sapi. Wedus. Wedus. Oh lah, siji sapi, siji wedus, ngono aja. Kowe iki muni piye? Kowe muni sapi tak atutke sapi, muni wedus tak atutke wedus. Ah beda no karo kupingku. Kupingmu ya selain. Ya ora iso. Wedus. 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 Oh ya padha Mas sing selen gonmu. Perkara wedhus ning lak padha wedhuse ora selen. Sapi, sapi, sapi. Oh ayo lumrah kalah dhisik le mangap. Saiki jek ra percaya. Ayo tak takoki. Iya. Jenengmu sapa Mas? Rabies. Omahmu ngendi Mas? Jogja. Wis dhek bojo? Wis. Heeh. Ha? Ah budek cetho iki ya. Slewah kuwi. Cetho nek budek ya Arya. Iya. Kowe iki omong apa? Jenengmu sapa, Mas? Rabi. Omahmu ngendi, Mas? Jogja. Wis duwe bojo? Wis. Nah, lak iya ta? Iya. Budek. Ora normal. Ya tetep waras kupingku. Kupingmu ya budek. Ya ora. Ron. Eh, wis madang. Wis. Kowe tekan kene jam piro? Jam 5. Anakmu? Ya. Gelem-gelem. Wah, gagas waras pengestumu. Iki sing gedhe bar mlebu SMP. Sing cilik jek mik mboke. Sing takon kowe sapa lho. Alah. Lah nek adate iki nakokke anak lak urusane wis sekolah apa urung kelas pira. Ya kowe iki memang kalah-kalah. Nggih, lagune ya dinteni. Ayo Mas Jimmy. Pak Jimmy. Mr. Jim. You please you is the song. Song ki apa? Nyanyi. Oh nyanyi. Wah, daglan ra padha mahasiswane dan repot pokoknya. Minangkane Pak Mundut sing ngesake campur sarinan, Mister Mendem. Mister Mendem. Diaturake. Mister Mendem yang menyajikan beliau, Mister Jimmy. Nggih.
nangi penyanyi, biasanya penyanyi kulo niku sing putri papat limo ngoten. Biasane. Nek wong gandeng Mas Tukul dhewe iki jarene akeh bintang-bintang termasuk Wawin. Ternyata sak niku ora ana, dadi saya cuma bawa penyanyi tiga. Tiga. Loro kula simping enten mriku. Bener niku nek Mas simping ten mriku sebab nek ten mriki wong ya niki rada celuthak Mas. Lah nggih, nggih klebu niku nggih klebu sing siji barang niku. Lah nggih klebu kula barang niki. Sing rada boros malah sing untune kurang kumau jarene. Niki jan. Lah niki sampean ndak ra ngerti sejarahe merko. Pripun-pripun sejarah? Biyen jaman biyen kula ora isih seneng nyok mendem. Nggih. Mendem. Nunggang pit motor ora mentaati peraturan lalu lintas ora nganggo helm. Nggih. Bareng kula jengklet lambe kula sigar untuk kula rampal. Digowo ten rumah sakit Yojo mriko. Nang Bogem. Tekan rumah sakit Yojo arep ditambal jipuke daging nggon bokong aku. Heeh. Kula mah jijik to. Jijik. Anek bokong iki kaya ndek Mbak Ari ngene iki alo sapi. Apa kowe wis seru? Lho urung ya ming iki ming kira-kira. Kira-kira. Aku mulih karo swargi bapakku dikandani. Heeh. Yes, nek kowe arep apik kowe saiki nang ngene bong supit le. Lho ngopo Pak? Njaluk ketokan. Ketuan ketuan gue nih ketuan wong supit gue lho turahannya cah sunat ngomong yang lambe nek yo jok kalau si kodang nak bokem rambanan waku mangkat meruput tekan kono nunggu setengah dino gue untuk telulah si ji aku wih oke men tak gawa Bali tak tambal dadi ape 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 ini yono cilakane anggar meroh cah wedok nganggo rok sak dhuwur dengkul mongko isih ana suwe ane lambe ku iso jengat dewe. Kuwi ya dagelan kuno kuwi. Kuwi nang kene tak tokke bola-bali kaya ngono kuwi. Nah, mulane niki sejarah. Mulane aku saiki nek nunggang pit motor nganggo helm. Taati peraturan. Wong turu wae nganggo helm kok aku. Ning ya bener ya. Bocange ngaturi kuwi dagelan kuno. Heeh. Lah nek ora kuno ki jenenge ora sejarah ya. Lah iya mulane kuwi. Pancen jenenge dagelan kuwi ya bener njaluk menang salah wae njaluk menang kok ya ngono kuwi. Cetok. Kuwi sing cetok ngono kuwi. Oh nyate sandang pangane ya saka ngono kuwi. Ya gur dongamu ki nek karo dalang ki dongak-dongakno lar. Wis, nah dadi nek kowe kowe kuwi do katut. Nah, dalange ki nek kalah omong kalah kae. Iki mau kalah 2000 apa ora lemu. Kowe iki padake. Ora kok iki ya minggu mangane ra omong. Ora bias. Iki paten yo rada santai iki. Nggih. Sing kagungan dalem mursake lakon Kresna Boyong. Wah, mumet aku lek golek nganti takon. Wah, sampean kok yo ora gelem anu aku lho takon. Lho lho. Kowe pemudeng. Lah ya mesti tak ning lakon sing apik to Kresna Boyong to. Nek aku mesti ngerti. Beto ro kowe. Kowe kok ngerti lakon Kresna Boyong? Omong kowe iki ngurusi lakonmu dhewe ora rampung kok. Iya. Kowe tak kei apa Kresna gugah? Duh. Pokoke Kresna Boyong. Cuangkem kok nyolaten nang endi-endi sing dalang sepuh-sepuh ora mudeng kabeh. Jebule iki oh Sri Cemani kuwi to. Lah ya kuwi iki nek urung Kresna kuwi entuk kurungan Cemani kurungan lah urung gelem diboyong. Lah dhek gelem. Kuwi jenenge kuwi mau. Dadi geleme diboyong nek wis entuk. Wis kurungan Cemani kuwi. Kurungan Cemani. Ah judule Kresna Boyong ngoten ra. Mulane dicari. Jane iki ora kurungan. Napa? Pulung, pulung Sri Cemani nek urung entuk pulung Sri Cemani ra gelem. Nek sing dhewe mah Kang Tukul ki ya ngeyel. Kurungan kok pulung apa? Kurungan Sri Cemani, kurung Sri Cemani ngono kuwi. Rangke. Aku ya oh iya wong kono sing bayar masalahe. Nek kowe sudah dipanjeri nek aku kan rumo apa-apa. Panjeri apa wong kene ya mung liwat telepon kok. Dadi malah kaya leluwur kae. Iki jane sing bejo aku jane. Lah piye? Upama mau gak sida munggah ning pamit terus minggat ngono aman. Wis dilunasi. Wis lunas ngarep, Pak. Oh, lunas ngarep. Kok wis lunas dhisik to? Nek ono duwite tok gembol. Or kok gembol piye? Lah piye? Lah duit ya tak kok lemari no. Warung mbok jikok mesti. Ya ora nek aku ra duwe kuncine ya wis tak gawe. Dadi nek kowe karepo gawe duit nek ora iso gawe. Nggih, iki aku ya tak maca layang. Katur bucange minta lagu satu terpesona. Dan lagu-lagu dangdut juga jangan lupa tanggal 24 dinteni harus datang di rumah saya Mas Utup. Oke. Ketok aku yo prei aku teko nek ora ono acara liya. Nggih. Ki sono penyanyine kene ditampilke riwis ben lu tampil. Kene Mbak. Dadi yo nyinden yo nyanyi wis sapa-sapa kena. Sing pojok dhewe nika yo wedok nika. Wedok. Sing kae aja kok celuk. Nek operasi sing liya-liya kan wedok nek sing kae alun muni lanang ning muni aku wedok. Ning gumunku. Piye? Kae hasilene lanang to. Lanang wong tak kira kan wedok. Ning sejatine. Heeh. Lanang. Lanang. Lanang lungguh ngono tek yo ora kelungguhan ya. Yo. Kowe iki senengan. Kae iki wis operasi nganggo ember ora mung ngoplasi plastik. Pe ember iki. Ah plastike kurang nganggo ember. Lanang rada demes. Oke, saya panggil Riwis beserta Rabies dan
Kamerun, support. Bawa seso tak pas rakyat kui bang loro. Yes. Tawis penyanyi. Yes. Penyanyi ki nek ngene ki ya. Sawangan. Iya nene nek kowe duwe bojo kok ngono kuwi mesti gedhekmu rusak percaya aku. Dek rusak. Di jeneng cah cilik-cilik kuwi to. Ame ngarep ndelok polahmu ki kaya ngopo lho. Lamben. Saiki disawang wae. Piye? Sangka ngarepan. Bodi nyambung. Ha iya to kuwi jan elok tenan. Sesuk meneh nek nganggo pakaian aja sing ngene iki ya. Lha piye? Nek cara agama wong wedok ngetokke aurat ngono kuwi haram. Ngerti ora? Ning nek aku karo Kamerun weruh kok ora dimatke kuwi mubazir. Lha ngono. Saiki coba ya. Asmane sapa, Dik? Kula Riwis. Riwis. Edan ya. Riwis, riwet. Ora Riwis, dalme ngene iki, Dik. Brobes. Dalem ngene iki, Dik. Yes. Apa sing brobes apa sing brobes? SM brobes. Riwet. Masa? Masa ana ming wong arep kenalan apa dadak nutupi cangkem. Kowe wis kenalan? Wis no. Wis salaman. Wis no. Wis salaman. Kenalan. Dadi nek ana apa-apa ki sesuk teko ngebel wae. Oh nggih. Heeh. Sakti karo lur. Beres. Asmane. Ayo wis dangkep kaya kanca. Grup ya ra. Heeh. Iya lho. Dek asma. Mas Suryanto kuwi karo aku sing dulur. Kowe kok rono ki anu. Kamerun, Pak De. Kamerun yo. Kamerun. Ora salaman ngono ra patek. Lah iki barisan akeh. Akeh. Ha kuwi barisan 1 2 3 4 kowe seneng ning kowe sing cilaka entuk sing pojok dhewe biru kae. Atik cilaka. Ha cilaka apa kowe arep kelakon jeruk minum jeruk. Ha. Dik sinten? Riwis. Dik Riwis sawangan Mas Rabies. Di sawang kok ngarepan bodine. Piye? Nah, kutilang dapur. Pas kok nang dapur iki lho. Kurus tinggi langsing dada siap tempur. Kowe iki ana. Kuwi nek kok ngarep. Iya. Madhep mriko king guri. Ah, isusu panter. Lho kok isusu panter? Ini sungguh-sungguh pantatnya bikin aku gemeter. Oh, badan tau. Kowe gak ngrono cah wedok ngono kuwi lho. Mbok yo ora nyok ngono kuwi. Dek sesuk meneh nek pengen kondang cepet kondang kuwi nganggo jeneng ya paling ora iki anggota tubuh kaya Jakarta kae kurep kondang ya ora. Penyanyi anggota tubuh piye? Iya no nyrempetke anggota tubuh kuwi contone. Pemusik gigi. Yo kondang Jakarta. Gigi. Oh, iya. Kondang. Anggota tubuhe gigi ya ora. Erni kulit. Lho, Jakarta kae kondang. Gunane kulit. Nah, apa anggota tubuhnya? Anggota tubuh. Kulit. Kulit. Iga mawarni. Gunane iga. Anggota tubuhnya? Iga. Edi sili tonga. Anggota tubuhnya tonga. Hey. Tonga ki apa? Apa enek anggota tubuh tonga? Aku armu niku ya ora wani kok. Mulane kowe sesuk jenenge sapa mau? Riris, sapi ya Riris Brutu ngono. Kok Brutu? Wah, jan wong gak leres. Sing Mas Kamerun apa Mas Rabies? Lagune napa? Manut lagune. Aku tak serahke kowe, Purbawasis tak tinggal. Cinta tak terpisahkan. Cinta tak terpisahkan. Apal kowe aku sing Tresno Dilem. Nah, sing anu duh denok gandulanmu gedhi. Iki piye to aku kan nyanyi. Nyanyi yo nyanyi nek ya ampun. Cinta tak terpisahkan ini gak ngono. Piye piye sing bener piye? Dudu no gandulane ati. Berarti kleru kowe. Kowe lamun nyatetke aku kleru kowe. Lah kowe nyalahke ngono. Lah iya to aku sing nyatetke iki ya. Sing iki mimpi iki kok. Aku ora ngono.
kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Kuncek lagone sambung mengko goro-goro Mas. Goro-goro. Wah, ini nganti rong jam kurang seprapat iki. Lagi. Dicucuke tenan lenggo dagelan. Ayo nduk nutupi wajib. Ayo tak derek age yo. Lang neng kawangi anak kar pandam muncar,
kang polo tumingal campo prang samya medali lor kadet bileteng kodo dayuang kong kang monconi di bincang sangat si mitel adinya ngetalius terus dosurawi laka paya buta singa ragil pasti jombo dananya mengambak ambak boyo lah Manarya Werta man sing ngene warti sing sampun menyang sing pagelaran Jawi Praja Ndwaraka putra Jengandika Satriya Banjar Junud Bandara Raden Arya Dursasana nungsung kabar man wertane man wertine lah kula pun jaya-jaya terus madeng dawuh kula pun karto matur nungsung pekabaran le Pak Cilik. Ya napa sudah lama ku nanti berdudukan di sini tapi lek gak mudun lek rabies. Aku tak leren sik aja kok sebut-sebut ngono. Aku arep ambil napas dhisik tak udut-udut kok ora kok sik le. Ngapa run Kamerun? Welah lah. Jadi mau gati kok Kamerun lah dedek murak ya pas karo Kamerun weteng-wetenge barang ini padha. Man, ekstraksi nungso kabar man. Iya, ngene ngger Kurawa. Sedyaning Sinun Prabu Duryudana Smedya Mboyong Sinuning Ndarawati ana kang bebalung sinang. Sinten niku? Gatotkaca kang dinuta dening para pendho malah iki mau ngarep wis dadi padudon. Kalawan sinu ning awangga. Iya, Yayi Dursasana. Malah wis dadi tantang-tantangan ing antarané Gatotkaca kelawan Basukarna. Weh, ladalah. Bosen urip wangune bocah iki ning rasane ati kula niku kok ya nak-nik ngene lho. Piye ta? Wonten Ndwarawati kok arep perang karo mungsuh Gatotkaca, kok gek-gek kok kancane ting jredul, aja semelang tekane ijen tanpa ruwang. Sak niki nyeluki kanca adoh niku pira wene? Duwite akeh ya nganggo telepon, nek ora akeh ya cukup SMS. Ngakon dagelan, ngakon dalang niku yang perlu SMS men teko kok terus transfer ngoten bola-bali kula niku. Memang betul itu kemajuan teknologi harus dimanfaatkan gitu loh. Ora perlu akeh-akeh sing dirembuk sing baku. Ya niki wektu Gatotkaca isih mbrung tekad Smedya Mboyong sinuning Ndarawati bisa dadi palang sedyaning Kurawa mamula nggir. Kena diman Gatotkaca dibalekake sronaris wondene dheweke puguh tan saguh. Budi disembadani bangga dirampungi mriki istaken dawuh paman istaken dawuh paman. Kaya wis bebarep masewakan agung semune Gatotkaca sing anti kalawan para sata Kurawa. Purba wasesa tak pasrahke kowe seblak nobormu nggir Kurawa. Yang wingi gadhong ngalengkung.
Iri koto sang Gatot Kaca Kirna mapakar kosoto. Teka pira Kresna prapto manahar mujhe sakti nira hangwang wangin ujaran esmiro semunggar jito satama wonten dawuh Rabi Yesiar nyangdi badhe pipis badhe madu singkin gadah damel arek ngopo nyuwun bayaran gaweane urung rampung barang kaya Gatot Kaca wonten dawuh yang isih longgar ati ning Kurawa tak premake srana becik baliya aja mbrung tekan smedya mboyong sinuning Ndarawati ya Gatot Kaca becik baliya samangke menawi sami saming lenggana sami betahipun prayoginipun jejeke ngadil adu bejo tegese menawi ingkang bejo para sata kura kula nggih badhe trimah nanging menawi ingkang bejo menika kula Pak Prabu Ndarawati kesup kula boyong dhateng Praja Ngamarta Kurawa ya gelem trimpa niku jenenge rukun niku jenenge sedulur ora sah kowe pejang mulang karo wong gerang le bayi wingi sore arep minteri wong tuwa anggepmu apa keduga minggat apa ora kowe menawi kula mboten saged sawangan barisaning para sata Kurawa budi sembadani bangga tak rampungi dengolena prapteng lampus kowe Gatot Kaca igoncang kanjing langit klap-klap katon lur kencange ngawis sang mawe kandrung sampun ngger panjenengan kala wau sampun rekaos wis rembukan baku saiki gur gari jotosan tuwa-tuwane nganoman mlaku ora jejeg ora tetuwak nganggo teken ora wegah aku ning tanding karo Kurawa ayo sengkune kowe arep barang amuk kowe arep kedir-dirke ana ing negara Ndarawati empes sugih Balawadya anoman tandingmu weh lah anoman nek gur munyuk kaya dapurmu apa dikira swatama wedi tandik kowe wedi ora kowe wedi ora pun mang pinggir mriko niku urusane sing nom lah ngono rembug sing tuwa jotos sing nom ngono Anoman ora paran aja melu-melu celeng bebolotan kebulatengen pun ndak kelipetan dosa ora sah kowe mejang mulang dudu garapamu ora patut kowe mulang karo Anoman kowe semedya gawe kisruh ning Praja Ndarawati rampungi nyawang babati balisam parat ngemping loro ginjah pati semua nugranya menyidam terbeloh kuandamu leno pangin damu tebiak dadamu kelayang nyawa kelakon weh Anoman Oh!
jemblok dadamu rasakno ku pecah sirahmu iki jaluk ampuh mati kowe arti ha ha sirahmu. Oh. Hais. Iya. Hais. Go. Go yo. Ah. Hais. Ah, hais. Go. Hais. Mati kau. Hais. Go. Cekal sikilmu hus ha iki ha lo hus endi mawas hus haya hus go hus hat go
Awas. Loh. Loh. Hush. Duh, iya. Hai. Loh. Hush. Udah. Hush. Nyocor dong enak gini gini kurang dah iso iya